Iya teman teman. Kak sensitif ibu-ibu lek video lo masak bisa sorono. Itu apa ini mas aman bawa tadi? Kakaknya orang. Oh, kakak. Tadi mau kan orang mana ya? Mantap pun. Mana di situ dah? Kartel kartel. Mega kartel. Dia. Jauh tadi geser. Menteri gak kan? Jat. Papa. Kunci motor. Motor siapa? Kan ngomong kunci motor. Apa tuh? Bisa tuh, Pak. Saya coba, Pak. Den, Bun. Aku mincak balik 500.000 mana transport. Makan itu saja mau gak? Hati kono. Makan susu ini. Makan sayur. Ada yang mencari jajan, ada yang mencari Tisu. tisu. Tinggal detik 1, 2, 3. Ana di kono. Iya. Soalnya ana yang biru. Kok tidak terani? Mbak Bida, kok tidak terani? Kono. Kan biru ngarepmu iki lho, Be. Tisu. Mau aku nanti. Awal nak tas biru gak sih? Kayak apa kak? Kon mesa-meso kon dirasuk setan kon. Kalau itu Oleh mesa-meso. Gak apa-apa. ayo. Sik sabar. Apa Sik sih? tisu. Mau nak tisu bagus golek ndi? Tas biru. Kenapa pergi? Tapi temenan. Aku apa nih iki? Ada. Enggak ada. Makeup tapi no makeup. Apa-apa. Wah, kayak apa sih? Iku lo kamar mandi nek kuno iku lo toilet. Iku lo toilet iku kono. Nah, lurus iku toilet. Dia kuat. Tapi kan Jon. Kak jadi wes. Ikut. Takut ini kan tipis enteng. Ya. Kan entuk gaji piro? Dina kan. Oh, saya yuk gawe kan ya. Iki ta. Aku entuk iki lah. Kasih. Iya sing gak suka mbek iku lho apa? Oh, sing pokoke ono ikan. Iya, kurapan bazare ngono 50%. Ono iki tuku 70 gak sih nak web. Iya, WhatsApp enggak semua harga lebih larang enggak bisa. Ya. Sampai 80. Apa iki? Kan Joko mati lho. Kapal guys. Kalau talinya ambil mana yuk? Rumput Jepang gak ngau rumput Jepang. Tali ini ku ono, tali ini. Oh, di sini. Nanti kan. Puro ae kan gak apa, Pak. Aku hidup kembali. Kartel. Kau ini kartel. Cuma kartel po. Oh iya. Pukul ako. Halo, Rek. Halo, Rek. Oh. Aduh, paketan. Apa itu? Kak, dompet itu gue udah. Pakai kono. Kan di. Nintendo. Yo. Kawan. Tuh itu. Ah. Tapi gak sih aku Oke. Tak undang pasal itu. Iya.
Nyoba sih aku nyoba. Tapi aku lo golek romen lo gak ono ya. Ono di Mbak. Kudu kan kudu mendalami banget sosio ta. Iya. Cedeke sagon. Daerah. Kowe pagi lho. Ya aku itu kurang diskon. Tapi social life gak lengkap. Piye kontol? Aku iki Lambe. Pindahin Leon. Iki mau sing anyar iki mau. Kanan. Kasih. Lho. Ini apa kan? Daleme gak ono kasih. Lo goreng gak sih pas aku tak jokok mau. Ono tadi. Sing anyar endi? Sing anyar. Kok gem Jon? Digawa aja gak sih Mas? Ya mbok gawa tali. Wong tak gawe nang ngene ndi Mbak ya. HP iki lho. Enak. Wong lak aku. Enggak. Oh, ngombe mana nih lho? Ngombe ndi ya ngombe? Kayak ana. Piro? Tas apa? Tas apa? Heeh, tas. Ya ke. Ono sing ireng kan. Yo, iki ambil air Portal. di sana. Nak naga. Ono ngene kora-kora nang kono Bapak. Di portal. Ngopo? Kran. Banyu ndi? Nak naga. Ngah naga. Ah, galone guru digawa. Oh, Oh, air pengen kita. duwe Iya, naga. kan. Nah. Ya apa Anu. Survival. wis luwe ta? Lek pengen duwe naga. Iya, terus ngakno sing Kon ngecas. delokno sing Fighter Pure, ya? koyo stronghold terus kayak nemu yo golek Asli sing lumayan. portal kayak bentuk. Lho, bentuk kayak gini, terus ini. Ini kan, gini. Ya kan masang mata indel. Iki taruh Apa sana. kan, Taruh terus bawah. ya kan bisa masuk tapi kan harus ngakno naga iku. Tapi kelambi rek background. Aku pengen oleh naga, tak ingu. Pal dia tuh. Ingu kan enak diingu naga. Ono ketek ya. Ya. Iku ketek. Mak bau. Itu aku. Ono wong ora yang berbau. Wis masak apa Mbak Wani iki Mbak Wani? Maem. Siapa lapar? Apa aja yo? Tapi aku sing kopi gak sih ya? Ada kopi ku lho. Kotoran. Mau mundur-mundur. Gara-gara Om Hari iki lho. Meneng ae ono ngono. Gak gelem nyaput. Mau kok. Ini sandalku iki. Ora kabeh suwi-suwi nang kene, tapi enak gawe terapi yo. Iya terapi. Paling sandalku nang jero-jero paling yo. Nang kono pojok mburi kan lho. Kenalmu. Kon gak gelem jowo har mesti har. Ya mau karena Mesti har. kono mau lho, kono. Nang jero ne tendo ta. Iya di sore. Lek daki baru tahu. Nah, ini sore yo. Aku lho. Daki ya pelan-pelan. Ono. Lho, tendone Mas top berarti mau. Ya tak golek to Itu dalku. apa ya? Balmule di balmule mau. Kan dicowo. Oh iya. Tanganku tadi. Panas tapi masih. Itu kan iku ngono lho. Yo, Apa entek? oh benaga. Eh? Sandalnya beli perek. Oh iya nang kono Mas sore bener rek. Heh? Nang kono bener-bener. Iya, mari nyuting-nyuting lah. Wah, asik rek. Kayak bunyi tambah wasik. Sore tambah asik iki kok. Lampu di mulut itu. Lolore iso ta wisan. Iku. Iso menak arek mau. Oh iya. Oh iya, sip. Masih panas ya. Sopo iki jenenge Reno. Jam piro iki? Leon. Leon, entar kentut ta Leon iki. Enggak. Boleh itu tae. Enggak. Pagi gini. Luwe. Aku kan lali aku. Aku tuh minta kok. Tunggu yo. Bawa lah. Halo guys, di sini ada
Orang lagi camping, guys. Ada pesta. See you. Cara tiku isin baju iku baju sumber. Cukup apa pul? Pul apa Apa cukupnya? gak gawe Cleo yo? Dewe iku digawa mana? Kan kowe. Hah, titik ayam apa pul? Itu dewe. Ayo, titik ayam apa pul? Iya, wong baju. Uang itu mau, untuk baju itu kan ya. Punyamu mana? Pak sini makananmu. Napa ambil minum ke bawah itu Dinda? Atas tuh. Kontrakan. Satu, dua, kalau dia ngomong tidur, pas ngomong tidur, kamu nanya. Iya, tidur. Wah, aku game lu. Enak sih. Nah itu. Gak. Awang YouTube yo. Jadi terus pasangan. Lian dong, Lian. Jaga atas sini, Yan. Yo, Sini punyamu. Ada meja. Anak lima. Loh, pecah iku. Mateng ta iku. Iya. mateng. Ini iki lho. Timbangane nganggur. Mangan ning P iki lho, Be. pil orang. Wih, enak. Di mana nih? Minummu iki. Adone ndi? Kemana ya? Ramyun. Iki jajanmu. Ini. Londo. Parah. Rotimu. Pak, iku dalane. Aku lho tuku macam-macam pisan. Aku beli. Aku ya nasi ramyun satu tak mau tak tangan. Ana di al. Bawa nasi sama pisan. Nah, itu satu apa-apa ta. Awas lho kesandung kesempet ya. Ya. Satu-satu ya, Be. Kita harus bermain. Lu lakon kok mlayu rene iki. Apa iku? Dubar arek iki, Mbak. Enak iki biasanya soalnya nak sekolah. Oh, enggak mesti enak ta. Jalan-jalan sana lu apik pemandangan foto-foto di situ. Mari ta. Loh, nang kono lan sing nang kono lho sing ana duduke bokong iku lho. Itu